sesuai ya, yo, yoga. Apa bedah kowe kebaya ae wae? Apa bedah? Dipidak yoga ngono ngono aku arek kadek ra oleh. Arep mau nembang apa Mbak Sarah? Kenapa niki? Lah op, lah yo rene iki ngapa? Wes sing alus apa sing alus langgam apa-apa? Aku pengen langgam ngimpi. Oh ngimpi, heeh. Bawane. Ngemboro. Mbok ngimpi apa, Mang? Ngimpi ngapa? Iki mau wis meh pedhot taline. Ya. Untung gawa ganti tali, ya. Gawa serepan. Kepepete marang gawa tak sautke sinden ngono. Tali iki lho. Menerane malah iso keprak iso. Tali opo kuwi? Dedak cuang, cocok cocok. Melayu-melayu keprak. Ayo, siji kaya taline siji kaya leot. Gimin ngamuk. Ya. Kula nuwun wonten ing padukuhan Pajeng Kidul mewah Pajeng Lor. Dalu niki kemareng nimbali Petruk sak rombongan matur sembah nuwun regeng gayeng. Sinasa kula waos wonten kawontenanipun Radi Jawah ning mboten napa-napa. Nggih. Ngadinanga nderek jurung pamuji mugi-mugi warga ing tlatah mriki wis pokoke donga kula sae mugi-mugi tansah rahayu wilujeng niring sambi kula tebi saking rubeda ingkang den suwun namung menika sembada kang den sedya Basuki kang KSD mugi-mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng. Matur sembah nuwun. Nggih mbukai iki gendhing-gendhing sing nglenyet sik mergo nek goro iki goro-goro iki tembange sing klasik-klasik sing midhangetke piyai-piyai sepuh mulo ya kudu tansah kenthel jawane nggih. Wonten Sina Marijana kajengipun dipun salirani dening panjenenganipun Ibu Dr. Andali Liawati saking tlatah ngelebak mereka pidalem wonten ing Prambanan. Monggo Bu.
kupengku kelebon kewan. Waduh. Wau tuh orang-orang wah kurang ajar. Ya enggak lah. Malang. Kelebon anak kondang. Bengi iki desa kene pancen ame. Karo nyimak streaming YouTube isih padha melek. Nah, besok hari Jumat Rasul Dada Payu Semanu. Monggo-monggo sami pinara. Oh, nggih ning senes kula sik mayang nggih. Monggo. Aduh kurang ajar lho jenane sedo kepatuh ana wong enak-enak turu. Ora kalah balen ana. Pindunen men saya kacek. Iya, kudune senggane kepiye mau dadi jaipong. Kudu regep ngaji aja sok ngeceni. Iya. Nah, ya. Ben. Ngerampung kok banter kowe. Ha iya. Nganti keprakku mlayu ngalor ngidul. Yo ora apa-apa kok. Iki mau wis meh pedhot taline. Yo. Untung gawa ganti tali ya. Gawa serepan. Kepepete marang gawa tak sautke sinden ngono. Tali iki lho. Menerane malah iso keprak iso. Tali opo kuwi? Dedesak cuang, cocok cocok. Mlayu-mlayu keprak. Ayo, siji kaya taline siji kaya le. Oh, siji makane kuwi ta. Iya.
anu ngawur. Pacar ndagel. Iya awake dhewe ditimbali ning dusun ngene iki to. Pacing kidul lan lor. We acarane Rasul pacing kidul lan lor. Lan lor pedukuan iki rong pedukuan. Iya. Pedukuan pacing kidul karo pedukuan lan lor, pedukuan pacing lor. Lah mau munine ming lan lor ngono. Aku kan rendah SDM. Mulane iki kowe iki sinawa tutur basa. Eh, wis sinau. Apa? Basa Thailand. Wong sinau kok sinau basa Thailand iki apa ya? Kowe iso basa Inggris. Oh ya yes no. Wis wis basa Inggris wis ayo. Iki bengi iki awake dhewe sowan eneng pacing kidul. Apa ne? Lemayang iki lho. Wo. Awake dhewe iki jane wis tau sowan mrene. Apa? Heeh. Ning lewayangan eneng pacing bali padukuan pacing lor. Gantian ndakene. Oh, iya. Lah mbuh sesuk taun ngarep mbuh. Nimbali awake dhewe meneh apa ora? Ayo nimbali yo le nek le anggaran kompak le wargane padha kompak ya mesti nimbali neh. Ngono. Malahane. Iya. Iki wayaga wis padha tak pengeng omong sing werna-werna. Lah ngapa? Wis ana kedadian. Apa? Juang diwejang bojone kanca-kancane. Apa? Weh, tenan. Aku diwejang bojone galih. Dadi wong lenang kuwi sing bersyukur. Aku di kowe pas uyan-uyan lho, Reng. Pas sepi-sepine gak ge rame wong kae nyetel Voice Note boyo serone ra jam-jam. Nganti wong do madang ngene nggon wong ewah kuwi do krungu ting-ting-ting. Wek kowe langsung muni ngene iki. Bayang aku ngene aku ngasih dhewe ameneh. Bojone Mas Unis, bojone oke. Ya ora apa-apa, sakle berbuat. Lah iya. Ayo tetembangan ya. Aku pengen ngrungokke bawane sapa? Bawane Mas Parjo. Oh iya. Parjo. Parjo Klantung. Oh iya. Parjo, Parjo Klantung. Parjo Warno. Oh iya, kuwi komplit jenenge Suparjo Suwarno. Oh iya. Lah iya, ayo Mas Parjo arep nembang apa? Heeh. Sing suwe-suwe iki ditokne ben dadi men padha ngerti kaum-kaum milenial iki men padha prisa. Ya. Ayo arep bawa apa arep nembang apa arep arep ngopo apa arep arep madang. Heeh. Penting aja. Aja apa? Aja ngedol pemahan. Ya. Sapi wis entek. Iya. Kare dhewe wingi dibelah. Iya. Yo. Arep bawa apa Mas Parjo? Yen ing tawang ana lintang. Oh, yen ing tawang ana lintang. Iki favorite Mas Parjo. Oh iya. Pelek Mas. Iya. Yen ing tawang
yen ing tawang ana ana lintang wong ayu aku ngenteni warni arang mega ing ang kasa warni iki sapa maratuane jarkone suntakon pane reki sing tetek aku ki meng guyon ku terus esuk pamit. Janji janji ku eling sumadot ra yan piye wong kon menyoga malah ngusungi piring sapa semplak ta piye arep muleh ki iki apa nek abot men ki di yok tas iki di yok nak kripian untung nek ora pecah rang mas engson prah sapa sing bejo ya sing ndek seragam lah ngopo ngun kelampekane tak iseni roti sinak senan bumi langit tak ngisi janji janji kuele sumadot ra sing tias kok buang kupune kok mesake ajeng sapa sing tanembang pun monggo nderek oke. Sabatra, aku tak milih anu wae. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Ndak bahaya ta? Iki arep perang karo Mr. Bean. Heeh. Sunduki. Monggo dadol. Mangga. Matur nuwun nggih, Mas. Jogluthuk. Jogluthuk. Parjo iki lho. Mbak di sawah nggak prejengane kaya aja kluthuk. Iya iya. Halo Mbak Yoga. Yening tawang tolintang.
Lebaran ya. Walik selendrone Mas. Ya. Kiyono. Kowe genti rang. Oh ya, tak milih sinden. Siap. Apa ya sapa ya, Pan? Sapa ngono? Ya. Oh anu. Mbak Saras. Oh ya, ya. Bojone Panjak Meletre. Ya. Panjak Meletre. Ki Nanang Heru. Heru sapa? Jenenge Nanang Hendrianto. Oh iya. Ya mangga jumeneng Mbak Saras. Mari tiru-tiru landung. Ayo. Ayo. Dodok. Ana nutuk wis nutuk kentongan iki sing ngendang malah ngombe kum-kuman tabe ya. Pesusan banyu beras ya. Khususan. Khususan. Ora pesusan kok krungune tajin. Ya tajin. Heeh. Piye nek kebayakku suwe ya. Sugeng enjang Mbak Sarah. Ribon Mas. Apa bedah kowe kebayake we? Hah? Apa bedah? Wis dipidak yo gamelo ngono aku arek kadek ra oleh. Iki karepe kon ngejang. Yo ga, yo ga. Lah wis bar nembang kok yo mesakno. Ning kowe alhamdulillah suarane wis bali. Ya. Sapa? Wis bali suarane. Mbak yo, heeh kowe. Lagi gentenan kok cah telu iki. Lah iya. Arep mau nembang apa Mbak Saras? Kenapa niki? Lah op, lah yo rene iki ngapa? Sing alus. Oh sing alus apa? Sing alus langgam apa-apa? Aku pengen langgam ngimpi. Oh ngimpi, heeh. Bawane. Ngimpi siapa? Mbok ngimpi apa, Mang? Ngimpi ngapa? Nah, Pak Sulis malahan kaya ngelingke. Hooy. Jahat banget kowe, Pak. Ngembere ing tekan ora ya? Hah? Tekan ora? Iya, tekan. Ora tekan ngegrab. Ora gaduk. Ngelembere ing menengo ken. Ngembere ing awang. Lemot langun bebasan tanpa
Cerepit kisah saya ngelek ke sing wis-wis. Ora. Sing ngimpi iki siwak. Oh iya. Wak sapa? Ya kuwi. Ya. Nah, mulane. Waduh, dun jegok dhewe-dhewe. Ayo kadon jegot. Iki Mbak Baut isih tekan goro-goro. Oh iya. Tekan engko esuk golekan kok. Iya. Ayo Mbak Baut. Ayo sepati lur, sepati. Remo apa-apa, remo apa-apa. Ayo Mbak Baut. Oke. Juga
Rencang tak Daud. Ini kene Opta, ini kene Opta. Oh, wis pas banget. Sugeng enjing, Mbah. Sugeng. Ora, aku tak kepengin reti sing jenenge Putul kaya ngopo. Ra ya kuwi ya. Oh. Ikete lobok niki, Mas. Heeh. Dudukane sing lobok. Heeh. Niki kan kepripun, Mas, Dan? Oh, anu Mbak Baut. Mbak Nikan teng pundi, Mbak Baut? Mbak Nikan wangsul. Oh, iya. Ajeng masul. Oh iya. Wow. Wow. Wis padha karo sing asline. Arep nembang apa? Nembang apa, Mas? Aku nyuwarane falus lho Mas asli. Ora apa. Heeh, ora wae. Mana le wong? Le wong duet karo sindan-sindan. Aku nek kon dagelan ora iso Mas. Lah apa? Apa le wong wae le wong, heeh. Ayo le wong. Iki diteki kabeh Mas. Heeh. Jadi komando ayo. Sak penontone Mas. Ora, iki sindane tok ae. Tak kira sak penonton. Ayo dong. Berdiri. Ayo Mas Hayu lintringane Mas. Lintringan. Anggo bawa ra Mas nek? Anggo. Anggo, heeh. Bawa keclek. Bawa keclek. Heeh. Ayo, Mbak. Ayo. Ayo Mbak Baut, aneng kene dibayar lho Mbak Baut. Ayo. Ora aneng kancane lho Mas. Ayo ki sinden-sinden semene mbane iki dicak berdiri. Rupat mau 6 7 8 9 10 11 12. Ora tekan kono. Lucu Mbak Baut lucu. Ayo Mbak, Mbak. Ayo. Kabeh heeh ayo. Ayo Cak. Iku wis esuk. Nggih, mboten sadhe sepoti. Heeh. Sare nggon wae. Bal-balan. Mbak Bote biasane terbuka karo penonton mbok rono kae. Ha. Nah, di. Peminate Mas Dan kuwi tesih kathah. Iya. Alhamdulillah. Jare tahun neng Jakarta. Ayo dagelan ku ayo. Rodok rono Mbah Baut. Heeh, rodok maju. Mbah Baut teneng ngarep, Mbah Baut teneng ngarep. Mbah Baut ngarep no. Mbah Baut teng mriki Mbah Baut, monggo. Ngomando para sinden-sinden. Heeh, monggo Mbah Baut. Teng mriki lho maju, maju, maju. Nah. Iwo kuwi koyo ganjel lho. Maju-maju. Heh. Heeh. Koyo ganjel truk. Apane? Gerane manut jenengan lho Mbah Baut. Ngece banget iki ngarani sindene ganjel truk. Nggih, kula aerobik. Oh iya. Senam aerobik. Wow, ayo. Wow. Ayo Mas Kimpul, jadilan Mas. Oh, Mbak Baut, Mbak Baut tak jeng bawa. Bawa apa? Nggih, monggo Mbak Baut, heeh. Anu wae, Hasto Kuswala. Mboten sah bawa langsung anu Pak. Lho iki bintang tamu kok nganyang iki. Engko iki engko nek critane bintang tamu diantel dalang lho. Ayo nek ora gelem bawa. Dol kendhangmu kumpul. Yo. Ayo. Joget. Wei arek kepiye to, Ji? Mana jenengan lho niki? Goyang Mbak Baut. Lah kok
wanangan gitu ya kalau go ansor laras. Oh iya. Kowe iki janene ngene ngopo to, Ci? Mbah Baut yang ini kurang agresif. Oh, Mbah Baut enggak seru ah. Mbah Baut duduk aja. Duduk aja. Nggih. Nah, ini enggak agresif ini. Kurang agresif Mbah Baut. Boten saged hiperaktif. Wes ngurir wae Mbah Baut ngurir wae ya. Lah nggih, alih maling. Ra elek to. Yo ngalah. Ayo. Sabda pamita. Hey!
terima kasih. Walik Slendro, Mas. Ya. No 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 no. Lesro isarep. Pengen nunjuk gigi, ayo kuwi potensi lokal. Tunjung pang terate. Bangsa kengang granai arti.